Kanten pun diayati. Apa? Wa huwa ala kulli syai'in qadir pun pindah surat dereng. Pun pindah surat. Nah. Al-An'am nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Tsumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Walladzi khalaqakum min tinin tsumma qada ajalah. Wa ajalun musamman 'indahu tsumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Suratul An'ami ay hadhihi suratul An'ami utawi kiku surah Al-An'am. Manane pira-pira raja kaya. Al-An'am niku jamak saking kalimat na'am. Mergo teng surat niki mangke menyebut Al-An'am. Jenenge niki tasmiyatul kulli bismil juz'i. Nggih, ngakai jeneng keseluruhan dengan nama sebagian. Rata-rata Quran nggih ngoten niku. Di jenis surah Al-Waqiah mergo kalimate napa wonten nyebut Al-Waqiah idza waqatil waqiah. Itu surah Yasin mergo ya Yasin wal Hakim no Ar-Rahman mergo Ar-Rahman alamal Quran no, sing Al-Baqarah sak piturute. Makkiyatun iku bangsa Mekah. Aiman aina zalat qoblal hijrah. Dadi Quran niku surahe ana Makkiyah ana Madaniyah. Makkiyah niku maknane bangsa Mekah. Dari bangsa Mekah niku kanggo ayat atau surat sing turun sadurunge Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah. Aimana nazalat qoblal hijrah niku jenenge Makkiyah. Ayat atau surat sing temurun sadurunge Kanjeng Nabi hijrah. Kapan sabadane Kanjeng Nabi hijrah meskipun medunane Mekah iku dijenenge Madaniyah. Madaniyatun ay ma nazalat ba'dal hijrah. Surat atau ayat sing mandhap sakbadane Kanjeng Nabi hijrah niku jenenge napa? Madaniyah. Illa wa ma qadarullaha, kecuali ayat wa ma qadarullaha. Al ayati rupane pira ayat to? Asalasi kang telu. Wa illa qul ta'alau lan kejaba qul ta'alau al ayati. Yuk nganging. Pira-pira ayat asalasi kang telu. Wa illa qul ta'alau al ayati salas wa hiya. Jadi ada 6 ayat sakjroning surah Al-An'am niku mboten kelebu Makkiyah tapi Madaniyah. Wahya utawi suratul An'am iku mi'atun iku 100 wa khamsun lan 5 au sittun uton 6 wa sittuna lan swidak apane ayatan ayate. Jumlah ayate niku 156 atau 100 swidak 6 atau 100 swidak 5. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Alhamdu ta kabeh puji. Wa huwa hamd iku alwasfu nyifati bil jamili kelawan bagus. Jadi hamd muji. Muji ku nyifati baik jenenge muji. Apik sing sifate ikhtiari. Bangsa pilihan.
kaya ngono kelakuane apik, ya lumo dipuji jenenge. Sabitun iku tetep lillahi kedue Allah. Kabeh puji iku tetep kedue Gusti Allah. Walil muradulan ana ta utahe kang dikarepno iku ilamu. Iku aweh ngerti bidzalika kelan mengkono subutul hamdilillah lil imani krana ngimanno bi kelawan alhamdulillah atau subutul hamdilillah awis sana'u utawa ngalem bi kelawan hamd subutul hamdilillah ahuma to karo-karone dadi jumlah alhamdulillah. Nah terjemahane kabeh puji kagungane Gusti Allah. Iku apa tujuane memberitahu? Iki berarti kalame kalam jumlah khobariyah. Yo lafale yo maknane menginformasikan bahwa semua puji milik Allah. Atau dengan jumlah ini tujuannya ngalem. Jadi sampean mengucap alhamdulillah tujuannya ngalem marang Gusti Allah. Nek sanabi berarti secara jumlah niku khobariyah lafdhon insya'iyatun maknan. Bentuk lafale kalimat berita tetapi secara arti adalah insya'. Mergo sing ngucap niku dengan kalimat ini adalah nukulake muji marang Gusti Allah. Tujuannya muji tidak sekedar informasi. Atau ya kedua-duanya. Ada beberapa kemungkinan ihtimalatun. Iku ono pira-pira kemungkinan iki bahasan-bahasan ilmu balaghah. Afia dua uteleh maidaine. Ihtimalat iku as-salisu iku kang kaping 3 ya karo-karone. Yo ikhbar, iklam, yo sekaligus insya'ul hamdilillah atau as-sana' lillah. Qala dawuhu ing mengkono afyadu asali sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli fi suratil Kahfi ing dalam surat Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi maka dikawitin apa? Alhamdulillahilladzi anzala 'ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Alhamdu taikabe puji iku lillahi tetep kedue Allah alladzi kang khalaqa kang wis nyiptakno sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Jadi layak dipuji, pantas untuk dipuji dan harus dipuji karena Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi. Alladzi khalaqas samawati wal ard. Sing liyane gak ana sing melok-melok niki. Gak ana sing melok urun. Ya. Karena semua penghuni bumi itu menempati bumi, diciptakan, dilahirkan dalam posisi bumi langit wis ono, ndak punya prestasi, ora urun, melok gawe langit, ora melok gawe bumi dan semua sarana yang ada. Gak melok gawe banyu, gak melok gawe segara, gak melok gawe apa. Jadi kabeh ku procot lahir ya wis ono bumine, wis ono langite, wis ono banyune, wis ono udarane, ono oksigen lengkap. Makanya yang layak dipuji cuma Allah karena ya satu-satunya pencipta. Yang lain adalah makhluk. Alladzi khalaqas samawati wal ardo. Insinyur, arsitek atau ilmuwan ya tetep nalikane lahir procot ya bayak wis ning dhuwur bumi, dadi ora melok gawe apa-apa. Ya alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardo, kabeh numpang, kabeh nunut. Khassa ngususna sapa Allahumma ing as-samawati wal ardi dzikri kelan disebut. Tentunya yang diciptakan Allah bukan hanya bumi langit, aras, surga, neraka, manusia, jin, langit, makhluk kabeh, ruh, arwah kabeh, makhluk kabeh diciptakan semuanya. Kenapa sing disebutno komo langit bumi? Li annahuma krana satemene as-samawati wal ard iku a'dhamul makhluqati, luwih agunge pira-pira makhluk linnadirina kedhe pira-pira kang ningali. Sebab
dalam pandangan orang yang melihat bahwa napa niki ciptaan terbesar adalah langit dan bumi. Alladzi khalaqas samawati wal arda, sehingga layak dipuji dan harus dipuji karena berstatus sebagai pencipta. Fallahu khaliq wa ma siwahu makhluk. Allah iku pencipta, selainnya adalah diciptakan. Jadi diciptakan itu barang anyar, asale ora ono terus ono mergo digawe. Secara dzatiyah tidak punya nopo jenenge ya ndak punya kemampuan apa-apa. Paling nek wis tuwek gedhi rasa pinter iso mbrengkel ngono wae. Ora gelem iman karo Gusti Allah. Wa ja'ala lan dadakan sapa Allah khalaqa dadi nyiptakno sapa Allah adz-dzulumati ing pira-pira peteng wan nura lan nur sinar cahaya. Allah menciptakan beberapa kegelapan dan cahaya, baik sing sifatnya hissi itu bisa diindra, segamane kegelapan malam nggih misalkan, atau ya sing maknawi, gelap dalam arti kebodohan, kemusyrikan, kekafiran, itu jenenge gelap. Ya, gelap zulmah, az-zulumat ya. Maka Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz-zulumati ilan nur, min dzulumatil kufri ila nuril iman ila nuril islam. Gusti Allah sing ngetokno wong sing iman sangka adz-zulumat kepada nur, dari kegelapan jahiliyah, kegelapan kekafiran menuju nur cahaya napa Islam. Wan nur nggih mboten wonten nur sing fisian nggih, nur sinare apa misalkan srengenge apa sinare bulan. Ana sing nur sing bangsa maknawi, nure ilmu, nure iman, nure yakin, nure Islam. Ai kulla dzulmatin tegese saben-saben peteng wa nurin lan cahaya. Wa jama'alan ngumpulaken lan jama'aken sapa Allah ing zulmah dunahu rakot nur. Di sini ada dua hal yang katakanlah berlawanan, sing sitok dijamakno sitok mufrad. Allah ndadekno to nyiptakno pira-pira peteng wan nur cahaya, dzulumat iku pira-pira jamak, sing nur iku mufrad. Karena apa kok sing dzulumat dijamakno, sing nur kok gak? Likasroti asbabia krana akeh pira-pira sebabe dzulmah, sebab penyebab kegelapan itu banyak. Ale wau as-samawat kok dijamakno, nek bumi kok ora. Nah, niki beberapa ulama ndon mergo langit itu setiap tingkatan itu beda-beda. Beda. Nek bumi niku meskipun berbagai macam jari sapi itu atau 7 arah itu semuanya sama. Ya langit gak ono sing teko emas, ono sing teko perak, ono sing teko yakut, ono sing teko tembaga, ono sing teko besi. Dari para ulama, nek percaya munggah kono. Nah, ini jadi makanya as-samawat yang menciptakan langit-langit dan bumi atau beberapa langit dan bumi. Jadi as-samawat dijamakno, giliran al-ardo bumi gak. Iku mergone wau as-samawat iku langit iku setiap sab iku berbeda. Dzulumat kok dijamakno beberapa kegelapan, kok nur gak? Mergo asbabuz dzulumat niku kata. Wa da min dalaili wahdati wa dautaiki. Utawi iki maknane dhewe Allah iku min dalaili wahdaniyati, saking pira-pira bukti sifat suwijine Allah. Jadi yang menciptakan langit bumi dan menciptakan kegelapan dan cahaya, ini semua bukti keesaan Allah. Bukti keesaane Gusti Allah, suwijine Allah. Artinya tidak ada Tuhan lain kecuali Allah. Tidak ada yang berhak untuk disembah kecuali Sang Pencipta itu sendiri yang satu, yaitu Allah. Kabeh niku dadi napa?
dalailul wahdaniyah, dalil-dalil bukti-bukti keesaane Allah. Summal ladina maka nulitai pira-pira wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina maki yami hadad dalil ing dalam sertane jumenikilah dalil birabbihim kelawan pangerane alladzina kafaru ya'diluna iku padha nyekutoaken sapa alladzina kafaru to menayadiku menyamakan selain Allah kepada Allah. Yusawuna tegese madakno sapa alladzina kafaru ghairahu ing selain Allah fil ibadati ing dalam disembah. Kemudian orang-orang kafir setelah bukti-bukti kuat atas keesaan Allah, ini mereka menyekutukan Allah. Artinya ada sesuatu yang lain yang tentunya dari makhluknya Allah dianggap memiliki kekuatan yang setara dengan Allah atau disembah. Ini bentuk penyimpangan. Padahal selain ya yang disembah misalkan berhala ataupun apa selain Allah kan sifatnya makhluk. Dan itu lebih rendah dari manusia sebenarnya. Jadi Allah itu kan menciptakan manusia sebagai apa napa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Terus kok ana wong kafir nyembah berhala iku watu. Lucu. Berarti manusia itu memposisikan dirinya lebih hina daripada batu karena manusia kok nyembah watu. Nah, yang dia apa makhluk mereka katakan sebagai Tuhan. Nah, itu maka dikatakan bodoh ya karena itu. Summal ladzina kafaru bi rabbim ya'dilun. Jadi tetap sehebat apapun selain Allah tetap napa makhluk. Enggak boleh disembah, artinya ora kena disembah. Tidak boleh kita yakini memiliki kekuatan atau kekuasaan yang setara dengan Allah atau disembah seperti Allah. Huwallazi khalaqakum min tinin summa qada ajala huwa utai Allah alladzi kudzat khalaqa kang nyiptakno sapa alladzi kum sira kabeh min tinin saking lempung saking tanah bi khalqi abikum kelawan nyiptakno bapak sira kabeh Adam rupane Adam saking tin. Jadi memang Nabi Adam diciptakan dari napa? Tanah. Jadi semua unsur tanah ada, sehingga yo keturunannya yo macam-macam warnanya yo macam-macam. Ono sing kuning, ono sing ireng, ono sing macam-macam. Karena memang semua unsur tanah itu adon-adonane itu dari semua unsur tanah. Banyune yo ono banyu asin, ono banyu tawa, sehingga ya karakternya juga berbeda-beda. Walladzi khalaqakum min tinin. Nah, terus berikutnya keturunannya adalah mimma. Mimma artinya dari sperma dari napa mani. Tapi mani itu sendiri dari tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan itu juga dari napa tanah. Walladzi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala. Artinya berangkat dari sesuatu yang tidak punya kehidupan. Jadi lempung, lempung itu kan ora cara mono ora iso omong ya didai menengai. Tetapi dengan kekuasaan Allah bisa diciptakan menjadi apa manusia. Tentunya Allah misalkan menciptakan tanpa dari bahan itu langsung kun fayakun sini juga napa bisa. Walladzi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala. Walladzi khalaqakum min tinin bi khalqi abikum Adam minhu summa qada makanuli netepake sapa Allah ajalan ing titi mangsa lakum kanggone sira kabeh tamutuna kang mati sira kabeh indan tiai indem nalikane enteke atau tutuke ajal wajal lan utai ajal musamman kang disebut madrubun se disebut atau didadekno indahu iku tetep indem sandinge Allah libaksikum kedue tangi sira kabeh.
Walladzi khalaqakum min tin. Jadi mulane mestinya tidak boleh sombong manusia itu karena berasal dari tanah, akan kembali juga ke tanah. Oleh kapan wong mati napa ditalkin minha khalaqnakum ya wa fiha apa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah ya, nanti juga dikembalikan ke tanah, nanti dikeluarkan lagi juga dari tanah ketika kebangkitan. Taratan ukhra berarti untuk hari kebangkitan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Jadi diciptakan dari tanah, dikembalikan ke dalam tanah, nanti juga dibangkitkan dari tanah, dari bumi, dari kuburan. Ya Allah sing nyiptaken awamu kabeh saka ndut saka lempung. Terus Allah netepno ajal. Ajal niku ya titi mangsa, umur, di mana ketibatasan umur. Setiap orang dibikin berbeda-beda, okay? Di mana ketika batasan itu habis, ya mati. Tamutuna indan tihai. Jadi sebelum menungso iku lahir, ketentuan umurnya sudah, semuanya sudah ditentukan oleh Gusti Allah. Wa ajalu musamman indah, ada ajal juga yang di sisi Allah untuk kebangkitan. Yang ini enggak tahu. Jadi menungso niku punya dua ajal. Ajal sing entek kelawan matine lan ajal sing entek kelawan kebangkitane saka kubur. Jadi menungso ndek ajal loro. Ajal sing tek kelawan matine, dan ini dimulai dari manusia itu diciptakan. Cara mulai lahir ning dunya sampai entek. Niki ajal yang habis oleh kematiannya. Terus setelah itu ada ajal untuk kebangkitan. Lain ana dawuh sapa sing misalkan silaturahim dipanjangno umur iku maksude piye? Nek cara ulama beberapa versi ono sing ngarani dipanjangkan umurnya diparingi berkah. Berkah itu yo umure yo sediluk misalkan, tapi berisi dengan beberapa kebaikan. Ya kan menungso kan gamane satu harinya sama 24 jam, tapi dalam 24 jam itu orang berbeda-beda. Ana sing 24 jam itu Masya Allah aktivitasnya luar biasa, ibadahnya luar biasa. Tapi ana sing 24 jam apa ibadah nyelakno 5 menit kangelan. Ya ada yang seperti itu. Jadi mulai kadang hikam ingin diterangno wong sing diberkahi umure iku dalam waktu yang pendek bisa mendapatkan amal-amal baik yang tidak bisa didapatkan oleh orang yang diberi umur panjang. Jadi umur barokah, umurnya mungkin singkat, umurnya ndak lama, atau umurnya podo, tapi hasilnya manfaatnya amal baiknya luar biasa. Berarti ini para ulama. Ana ulama itu sing karo karangane akeh karangane. Nah, padahal iku nek umpama dihitung teko lahire, padahal orang mungkin kan lahir prosa terus karang kitab kan orang mungkin. Tapi ada ulama niku karangane luar biasa. Jadi ini dihitung kawit mulai lahir ngate kapundhute kira-kira sedinane ana sak koras. Jenenge umur napa berkah. Tapi ana sing ngarani dipanjangkan umurnya. Tadi kan ana ajal loro. Ajal ning donya sing entek kelawan matine, ana ajal ning napa sing entek kanthi kebangkitane. Lah kanggo wong sing silaturahim misalkan iku ajal sing entek wayah kebangkitan dilongi ditambahno ajal ning dunya niki. Dadi jatahe matine cara gamane diundur sehingga jatah ajal kebangkitannya semakin pendek. Lah kapan wong sing beling, wong sing nakal atau wong sing gamane niki berarti dikurangi ajal hidupnya. Tegese iku jatah ning dunyane dipangkas, nanti ditambahkan kepada ajal yang habis dengan masa kebangkitan.
Mari nate wonten nggih Nabi Daud dikabari ndek kanca iku ya wis sampe mati. Nabi Daud dikabari malaikat Jibril kanca niku sediluk meneh mati. Jadi umure karek 50 dina berarti kan ora 2 wulan. Nabi Daud disampaikno karo kancane yen umure karek 50 dina. Pun greseng cerita kanca Nabi Daud siap-siap nggih. Pas di hari yang ke-50 apa sowan Nabi Daud apa nitip nopo mbu beras mbu apa lah makanan undene apa siap-siap apa mati. Dadak ning tengah dalan kepethuk wong fakir. Kepethuk wong fakir dadak disedekahno. Disedekahno. Akhire malaikat Jibril mandap ngeke informasi ke Nabi Daud iku gak sida mati saiki. Umur ditambah 50 tahun meneh mergo dene berkain apa? Sedekah karo wong fakir. Iki artinya berarti sing jatahe umure karek sedina ditambah 50 tahun neh. 50 tahun neh. Diambilkan dari mana? Dari wau ajal sing yang qadi bi baksihi. Ajal sing habis atau masa menanti kebangkitannya dikurangi didadek dipundhut kanggo apa? Masa uripe to tambahan umur ning dunya. Summa qada ajala wa ajalum musamman indahu. Jadi ana sing arep manungsa iku duwe ajal loro. Nggih. Mergo iki ayate ngaten summa qada ajala lakum tamutuna indan tiyai. Jadi Allah menetapkan ajal masa hidup di mana manusia kamu ya kita meninggal ketika habis ajal itu batas itu ning ana wajalum musamman dahu sing libak sikum. Nah ini summa qada ajala wajalum musamman indahu summa antum tamtarun. Walane Kanjeng Nabi dhewe ngaten niku maknane napa? Man ahabba ayyub satolahu fi rizkihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimahu. Sapa sing kepengin jembar rezekine dawa umure monggo becik silatur rahim. Lah dawa umur iku piye? Ana ulama ngarani umure dadi barokah. Jadi meskipun umurnya tetap berjatai 60 tahun tetap 60 tahun, 70 tetap 70, 90 tetap 90, 100 tetap 100, tapi berkahnya yang melimpah. Nah, ono singari memang ditambahi tenanan. Jadi jatai 70 dadi 90 misalkan 90 dadi 100 kaya mau cerita Nabi napa? Koncone Nabi Daud. Nah, diambilkan wau. Jadi umure ning dunya ditambahi sangka batas waktune dene sing napa? Menunggu kebangkitan. Summa qada ajala wa jalum musamman indahu summa antum tamtarun. Summa antum maka nulutai sira kabeh ayyuhal kuffaruhu eling pira-pira kafir iku tamtaruna padha mamang sira kabeh. Tasukuna tegese mamang sira kabeh fil bazi ing dalam kebangkitan bada ilmikum indem sawise ngerti sira kabeh annahu ing satemene Allah iku ibtada iku ngawiti sapa Allah khalqakum ing nyiptano sira kabeh wa man lan tasabane qadara kuwasa ta mampu sapa man alal ibtidai ngatasi ngawiti fahuwa mongko utaiman alal i'adati sing balekno iku aqdarul kuwasa. Jadi aneh wong kafir kok ragu tentang kebangkitan kubur. Wonten Yasin apa? Mayyukhil idzama wa hiya ramim. Mosok wis ajur dadi lempung kok iso dadi menungso meneh apa ya iso. Lho kok ora mikir sebelumnya kan ya bolikan tidak ada materinya sama sekali. Saiki kan cara sono materi ini.
Jadi ngerti yen Allah iku sing ngawiti gawe. Mestine cara logika yang kuasa memulai, maka untuk mengembalikan justru lebih mampu. Cara logika. Wong gawe kawitan wae iso, apa meneh trimo mengulangi, mengembalikan iso materi, iso bahane. Cara logika menungso mesti kan mengembalikan lebih mudah daripada menciptakan awal mula. Meskipun kita sebagai wong mukmin apa-apa di hadapan Allah sama, cek ngawiti, cek mulai padha wae ning ngarsane Gusti Allah, ndak ada yang lebih mudah, lebih sulit. Gawe gajah karo gawe nyamuk ya padha. Rino karo wengi ya padha. Gawe gunung, gawe segara ya padha, ndak ada satu lebih sulit, satu lebih mudah. Wong Gusti Allah padha kabeh. Jadi istilah. Tapi kanggone menungso mesti mikir, wong gawe kawitan ae asale ora ana iso apa meneh trimo balekno kan ngulangi. Tapi kenapa jadi janggal? Mosok wis balung wis ajur mumur kaya ngene kok iso dadi menungso meneh piye carane? Lek ora mikir kawitane mau piye? Wong kawitane ora ana malah ana wae iso. Apa meneh sekarang tinggal mengembalikan mestinya lebih bisa. Jadi wa man qadara, yang mampu atau barang siapa yang kuasa memulai pasti lebih mampu, lebih kuasa, lebih bisa untuk mengembalikan. Ya. Sebenarnya Gusti Allah wau nek kita orang tidak bisa mengatakan Allah membuat gunung itu lebih mudah daripada membuat nyamuk misalkan. Muga gunung gede gampang. Waktu ditumpuk-tumpuk nek nyamuk kan mikir suwiwine apa meneh kuman. Ana nyawane, ana ondase, ana mripate misalkan. Ngono isik ngendok barang itu bagi Allah sama. Kun fayakun. Wida aradasan ayyakula lahu kun fayakun. Jadi wong kafir kok ragu. Jadi keraguannya justru cara akal sehat janggal. Kena apa kok ragu? Wong kawitan ae iso pemeneh tinggal mengulangi. Wa huwallah wa utaidat kang disifati kelan sifat kang disebut alladzi khalaqas samawati wal ard wa jaladul mati wan nur. Iku Allah Gusti Allah mustahikun iku zat kang ngahaki lil ibadati mar disembah fis samawati ing dalem pira-pira langit wa fil ardi lan ing dalem bumi. Ya'lamu ngudaneni ta pirsa sapa Allah sirrakum ing rahasia sira kabeh wa jahrakum lan terang-terangan sira kabeh. Allah mengerti rahasiamu dan terang-teranganmu. Maksudnya laku atau perilaku sing lahir Allah pirsa, perilaku sing sir di dalam batin Allah juga tahu. Wow. Jadi istilah barang gaib, samar, jelas, zahir, batin iku lak kanggone menungso. Kanggone Gusti Allah padha kabeh. Kangge Allah semuanya apa sama, semuanya sama dalam pandangan Allah. Tidak ada perkara rahasia. La yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Jadi Allah ningali sing jerone dodone wong, niate, tujuane, sipate iku padha karo sing lahir, gerakane tangan, ucapane atau perbuatane padha mawon. Dalu kalorino ya padha. Sami membuat apa saja itu juga sama. Nggih. Gawe segara karo gawe gunung, gawe wit asem karo gawe apa jenenge sami mawon. Jadi dikatakan sir dan jahar, zahir dan batin, ghaib dan syahadah. Itu kan nisbatnya klasifikasi atau niki kanggo menungso bin nisbah lil insan. Kanggo Allah padha wae, gak ana perkara samar. Gak ana sila dhahir, gak ana sila batin padha kabeh.
cetha welo-welo kabeh. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Artinya jangan manusia punya anggapan bahwa Allah ala ya'lamu man khalaq. Ala iling-iling ya'lamu pirsa sapa man khalaqa kang gawe sapa sing gawe ya roh. Iki manggone ning ndi, manggone ning ndi, manggone ndi ya roh kabeh. Ma tusiruna, tese perkara tusiruna kang rahasiana sira kabeh wa malan perkara tajharuna kang terang-terangan sira kabeh bilan ma bainakum ing menten sira kabeh. Wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah ma ing perkara taksibuna kang ngamal sira kabeh. Perilakumu ya Allah roh kabeh. Baik. Jadi jangan samakan Allah dengan makhluknya. Nek makhluk kena dibodoni. Artinya ketika namanya manusia bisa melihatnya pakai mata. Mata ketika jauh gak roh atau terhalang sudah gak ngerti. Jadi wong sing ning ruangan kene gak roh sing dilakoni wong ning ruangan kono apa kan yo ora roh. Iku menungso. Mergo mata ini terbatas, sangat jangkauannya sangat pendek. Tapi Allah pirsa kabeh. Wa ya'lamu ma taksibun ta'maluna tegese ngerjakno sira kabeh min khairin saking apik wa syarrin lan Allah. Maka ndak perlu risau nggih atau ketika misalkan kita ngamal apik ora konangan wong justru tidak kelihatan itu semakin bermutu karena cukup yang tahu hanya Allah sang pemberi pahala. Demikian pula jelek, jangan kira ketika berbuat jelek tidak diketahui manusia berarti aman dari pandangan Allah, jangan. Ta'maluna min khairin wa syarrin. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbim illa kanu anha mu'ridin. Wa ma ta'tihim lan ora teka him ing ahli Makkah, ai ahla Makkah ta si ahlu Makkah. Min ayatin opo ayat utai miniku zaidatun min zaidah min ayatin apa ayat wazida fi nafyin wa syibi fajar nakiratan kama libahim mim mafar wa ma ta'tihim lan ora teka him ahla Makkah apa min ayatin siji ayat utai miniku zaidatun zaidah min ayati rabbihim kan tetep saking pira-pira ayate pangerane ahli Makkah minal Qur'ani sing Al-Qur'an illa kanu kejaba ana sapa ahlu Makkah anha saking ayat iku mu'ridina padha mengo kabeh. Jadi wong ahlu Makkah niku kapan tekan ayat mesti mengo, ora gelem iman. Mbok iku ayat sing teng mriki ayat Quran. Baikane Kanjeng Nabi nggih dituruni Al-Qur'an disampekno wong-wong penduduk Makkah, wong kafir-kafir ora percaya, mengo, gak gelem nampa. Utawa ayat kauniyah misalkan seperti mukjizat. Ora gelem nampa. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbim illa kanu anha mu'ridin. Faqad kadzabu mongko teman-teman gorohno sapa ahlu Makkah atau kufar atau ahlu Makkah atau kufaru Makkah bil haqqi kelan perkara sing hak yakni bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an lamma jaa nalikane teka apa al-haq hum ing ahlu Makkah. Jadi mengatakan Quran sesuatu yang batil, membohongkan sing hak, membohongkan Al-Qur'an. Atau juga yang lain nggih, mukjizat-mukjizat Rasulullah. Banyak mukjizat yang diberikan Allah kepada Rasulullah sebagai bukti atas kerasulannya, tapi wong kafir niku i'rad iku mengo, ora gelem nampa, i'rad mengo, ora gelem nampa. Mereka sehingga tidak mau beriman. Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yati mongko bakal teka him ing ahlu Makkah apa amba pira-pira critane perkara awakibu marse pira-pira akibate perkara kanu kang ana sapa ahlu Makkah bihi kelawan ma iku yastahziuna padha ngeguyu sapa kufaru Makkah atau ahlu Makkah. Artinya besok
apa ya, akibat dari perbuatan mereka berpaling dari Al-Qur'an, tidak iman kepada Al-Qur'an, justru mengolok-olok, geguyu, besok mereka akan menerima akibatnya. Ketika di dunia ini mereka dihinakan di perang Badar, di perang Uhud, atau mereka harus ditarik jizyah, dan tentunya teng akhirat nggih, karena di akhirat iki akan apa? Selama-lamanya dalam keadaan apa? Hina. Mergo ma'wahum jahannam, ma'wahum annar. Mereka memang berpaling zahir wa batinan. Jadi secara hati menolak, orang gelem nopo iman, perilakunya juga mestinya. Wong Islam kadang-kadang itu berpaling, wong Islam iman, tapi kapan orang lakoni jenenge berpaling secara perilaku, secara perilaku. Artinya wong Islam kok ora gelem lakoni syariat Islam, itu kan secara perilaku jenenge perilakune wong kafir, tapi dudu wong kafir, lakune kaya wong kafir. Mergo ora nglakoni syariat napa? Islam. Jadi mulai kapan ono nifak munafiku, ada nifak amali perbuatan. Jadi dudu wong munafik sing apa? Innal munafiqina fid darkil asfal, sing kelak ning inti neraka mboten. Ya, is kanggo wong mukmin sing maksiat yang banyak meninggalkan atau mengabaikan syariat Islam tetap kena ancaman. Artinya semua ancaman yang berlaku untuk orang kafir juga nanti diancamkan kepada orang-orang Islam yang punya perilaku mirip. Meskipun tetap muslim ya, tetap apa muslim, kelakuan yang ngaten mawon. Tidak secara status keimanan mboten, dia tetap mukmin, tapi secara perilaku. Jadi kufur tapi amali. Apa jenenge nggih, atau nifak amali secara perbuatan, tidak dikodi, ya tetap mukmin tapi mukmin yang napa? Fasik. Fasik niku napa? Ya mudznib, nglakoni apa? Dosa. Jadi Allah niki ndawono dumateng Rasulullah bahwa nanti akibat mereka mengolok-olokkan ayat, mengolok-olokkan Al-Qur'an, berpaling dari Al-Qur'an, pasti akan datang kepada mereka. Itu berupa apa? Berupa siksa. Alam yaro kam halakna min qabli min qarnim makkannahum ma lam numakkil lakum warsalna as-sama 'alaihim midrara wa ja'alnal anhara tajri min tahtihim fahlaknahum bidunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Shadaqallahul azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya Rabbana a'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina taubah taghsil li kulli hauba wassur lana al-awrati wa aminir ra'ati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabbah أو جيرة أصوبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجود من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سؤل صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد تصصوبي والحمد لله في البدء والتنين.